pokok luwe iki. Aduh. Bu, wetengku senep. Boleh Pak. Anake luwe ya maem. Nak tu ngising ya ngising, nak sambat teran. Nak kudu ngising kok rasane nang kene Bu. Luwe gitu. Gawe bisa ke Bu. Ya le, nak ning weteng kuwi jenenge luwe, nak ning bokongmu berarti ya ngising. Engke kleru Anu tak kene lho, tibakan kene. Luwe ndang maem mo. Imboi. Iki lho segone, Pak. Di. Lawa jebuk dhewe. Lawa ora kuwi. Di. Ning meja. Tutupan. Apa ki? Buat anak. Buat bapak catatan tidak boleh ambil yang bukan haknya. Loh. Medit meng dadi wong wedok. Wis ro, Pak. Lawe. Wis, Bintang maem to. iki lho, Bu. Dadi wong kok medit. Mosok. Iya ta, Pak. Lah sing kerja lho aku. Lah kok malah mbok kaya rong wir tok. Lah ndek emang wis mangan ping pindho iki karepmu njaluk 5 wir leh, Pak. Kok inu men. Batore rong mangan, salahe mangan brak-brak adik gedekne weteng iki.